Trimo mati. Trimo mati. Bocah bagus. Bagus. Ning tumindamu ora urus. Sopo jenengmu? Manawa kowe takon karo aku utama. Aku tak tekon kowe sapa? Aku Surawedong. Sing nguasani ana sajroning alas kene. Saiki perkarane opo? Kowe mutra-mutra karo wanita iki. Ngertimu ya, kae calon bojoku. Ayo, kowe semingkira. Aja ganggu gawe marang aku. Apa bener yen kowe pancen calon bojone Surawedong? Kene, Yuntase. Ayo, Yuntase. Nyatane ora gelem karo kowe. Mula saka iku yen kowe kena tak jungkrana ning aris. Aja tak batut kanggo tumindak. Ya. Tumindak sing kaya ngono ora bener. Yuntase ora gelem mergo ana kowe. Yen ngono pepalangku ya kowe. Malang-malang putung rame-rame tak rantas. Iya. Sampun dados kewajiban saderengipun kula nyuwun prisa panjenengan menika sinten lan badhe tindak pundi. Panjenengan Yuntarsih putranipun Patih Harga Utama. Yen wonten panjenengan pepunden kula. Injih kula Narutama, kula lare saking lemah kulit. Injih kula tak nyuwun prisa. Perkawisipun menapa panjenengan dipun foto-foto kaliyan Surawedong kula? Perkawisipun menapa? Perkawisipun kaliyan kan Romo Pati. Anggenipun manahipun Senopati Pandawa kala Pancawa. Lekondo badhe mundhut garwa kalan panjenengan. Rak sekeca to anggenipun panjenenganipun kersa, sampun rampung to perkaranipun. Ingkang nyolong menika tiyang ingkang wonten ing kula. Aduh, kenawan aku persisih. Kula
panjenengan ampun benjing. Awit panjenengan putra patih wonten ing kraton pundi? Medang. Manawi ngoten kula mboten mantun mangke ndak kualat panjenengan putra patih kula namung lare dusun kene. Dengan berikut sampun bisa berjalan. Dengan sakit ngayomi datang jiwa rogo kula pisanan. Inggih menika sedaya sampun dados kewajiban kula. Panjenengan dipun putra-putra kula namung kewajiban nulungi dumateng panjenengan. Rak ngoten. Nanging sak upami ingkang tidak tresnan menika panjenengan. Tentu kemawon. Kula badhe ngerti. Es inggih. Manawi ngoten bejo sanget gesang kula. Kula saged kepanggihan kalian panjenengan sak menika panjenengan ngendika menawi tresna kalian kula. Kula nggih boten badhe nampik kok. Panjenengan pun Oh iya, ngene Yuntari. Yen pancen sliramu tresna karo aku, semono uga aku sakwise nyawang sliramu uga ana sakjroning atiku. Ana tuwuh tresnaku marang sliramu. panjenengan kakang karo Inggih, monggo kersanipun. Ya sakarepipun mulane basa. Lilalitan bisa lali. Ayam ayam tantrem tantrem tunggali jin langan kentang sekon megat sore bapak saya rukun nyambut gawe Katon wae tak so seneng atiku sakwise tekan marang sliramu. Gembilikum wae tawa. suara suling kumendang suarane blarak disamperke mare jarak orang ngamperke ngenaning jangono Nepandang mas carane kore kotong rayang mas nyambut gawe monggo monggo mawon rajang rajang
panjenengan tresna dumateng Saestu Kakang Narutama. Nanging tresna panjenengan saged kula ugemi to Kakang lair Narutama. tang sing batin aku tresna Rosmila. Muga tresna iki bisa langgeng sak lawase. Yen ngono apa sliramu ora kangen karo apa? Sliramu tetep papan kene, Jejen. Iya, Kang Mbok. Aku diyak-uyak ke mau lho, Kang Mbok. Dia jenengan Narutama. Menika Iki sapa? kadang kula. Nyuwun pangapunten. Kula kadangipun Kang Mbok Yuntarsih. Oh, panjenenganipun kadangipun sepuh diajeng Yuntarsi. Nggih, kula Yuntar. Yuntari. Nggih. Dados panjenengan sekalian menika sederek. Nggih, kula kalian Kang Mbok Yuntarsih menika sederek. Nyuwun pangapunten. Lah panjenengan menika sinten? Kula Narutama saking Rematulis, Oh, Narutama. Inji. Nggih. calon garwane Yuning. Niki, Kang Mbok, Katresnanku, Jejen. niki wau nun sewu. Kula niku dipun uyak-uyak. Sampeyan uya-uya. Nggih. Yen wonten-wonten niki kula Uya-uya. mangke kula ingkang ngrampungi. Badhe dipun rada beksa. Kakang Narutama. Kaya nembe wae ana apa ora gawe Kakang Narutama. Iya. Iya Adien Lasing Adi. Rikala mau wanita iki kabujuk-bujuk. Tekondo bakal dibunuh garwa karo sapa sliramu. Kalian Pancala Pancala kalian Pancala. nggih. Dadi bocah wadon sakarone iki bakal dipundhut garwa karo Pancala karo Pancala. Nggih, mila leres. Banjur ndak tulungi, Kang. Iya. Saiki Pancala uga Pancala wis tinggal ganggang karo Syukur. Yen nggonmu nindakake tapa ngraweh gawe bobo kawin barangga. Iso gak sayake. Mandek Yuntari! Yuntari mandek! Oh, kowe mlayu ki wis duwe wong bagus-bagus iki to. Yuntari, Piye? kowe mau omong apa? Jare sapa sing ngunggul arep diladeni? Kok malah kowe nang kene ngurung wong bagus-bagus iki sapa? Lah iki coba sak wektu tok bisa. Piye? Sadurunge aku tak tekon. Takono. Sliramu sak keloro iku sapa? Oh, ya. Ditepungke wae. Aku Pancala. Semono uga aku Panca. Pancala lan Pancaka. Bali kowe sapa? Aku Narutama. Aku Erlangga. Oh.
Kowe Narutama kuwi Erlangga. Pernah apane kowe karo Yuntari? Dudu pernah apa-apane nanging upama tumekaning pati aku sing kelangan. Ya. Pancaka. Piye? Mengko dhisik to. Kok dadi kowe ngoyak-oyak bocah wadon ki karepmu piye? Arep tak pek bojo. Pancala. Piye? Nek sing wong jenenge wong bebojoan ki mestine kowe ngerti. Padha senenge. Yen bocah kakorone iki ndak sawang ora seneng marang kowe mbok yo golek bocah wadon liya. Erlangga, Kepiye? mau Kuntari ana ing ngarep aku padha dinithik. Nanging wis ana Erlangga apa dene Naruta. Banjur dheweke ora gelem mergo ana kowe, Banjur karepmu Saiki ngene. Erlangga apa dene Narutama? Yuntari tak jaluk oleh apa ora? ora bisa. Yen panjenengan bisa ngalahke aku sak karone tak ulungke Yuntari. Hei keparat murang toto. Oh nantang kok. Aku ngaswanku. Senajan kowe daya aku ora bakal wedi sing janji Kakang. Ayo. Sumbarmu kekirisi nganti kaya bisa mecah Suramarta Jaya Rata Tandingono wis Ayo mati baru Kakang Narutama. Kepriye yen? Apa umpane Gusti Anggara jagat ki wis kethek. Yen Erlangga ki tinemu sengsara. Kasunyatane wektu dina iki ndak sawang Kakang Narutama. Ana ing bumi medang nampa kabejat. Nang kenapa Erlangga tekan Spiridrum entuk dalan pepadang kan? Ing sabange Wektu dina iki saking kabejat.
gadah desa Melangkori ora biwarake sayumbara ingkang lan mawang. Nanging igos Kepiye Kakang Narota? wong nyakwi Yen ora ikono salah sawijining prajurit kang teko nang papan. Mula Iya Kakang Narota Macoba. sing terus anggone biwarake. Wara-wara kemban jejiban ingkang sinuwun. Tengguh Darmawangsa ing Medang Mas. Suka medang datang Mas. Iya bener-bener. Dirungokake kepiye? Apa kahanan? Menawa wektu iki panjenenganipun biwarake marang sak sapa wae ora mandang kawula nayaka praja apa maneh wong tidak pejarakan sak sapa wae kang bisa ngusadani grahe putra putrinipun Yahayu Ananta Wikrama Tunggadewi menawa kakung bakal didhawuhake nanging menawa putri bakal direngkuh pinangka sedulur Sinarawati. Wara-wara. Nuwun sewu, Kisana. Menapa pareng kula badhe mudhut prisa dhateng Dika Kekalih. Dika Kekalih menika sinten? aku tumenggung nayaka ing Keraton Medang Mas. Dados panjenengan wis tunggaling nayaka praja ing Kraton Medang Agung. Panjenengan Yai Kanjeng Temenggung. Namung semantena kala wau Dika Kekalih biwarake. Biringkang sinuwun Kanjeng Sul Prabu Teguh Damawangsa ngawontenaken Giri Patembu. Sok sinten ingkang saged ngusadani gerah dan putra Kanjeng Ananta Wikrama Tunggadewi menawi kakung badhe pun dawuhaken menawi putri badhe kasduraken Sinarawati ngaten. Mila leres. Bener sing dadi kanjamu. Kalamun ingkang sinuwun ing Medang Batang Mas kagungan sayumbara sak sapa bisa ngusadani putra putri dalem. Kalamun putri bakal sedulurake Sinarawati, kalamun kakung bakal didhawuhake marang Kesemaning Ayu. Kakang Nartama. Kakang Nartama wis mireng dhewe. Ngendikane piyaga iki yen ingkang sinuwun nganake Giri Patembaya. Yen Kakang Nartama bakal muku Giri Patembaya iki apa ora Kakang? Adier Rangga. Mbok menawa iki saranane Adier Rangga bisa yaiku nemoni kamulyan. Saiki sliramu wae sing melu mleboni sayembara, aku tak ewangi wae. Dadi Kakang Nartama ora kepengin leboni Giri Patembaya. Ora, aku nang nggurumu wae. Nuwun sewu, Temenggung. Kepiye? Yen ngaten kula ingkang sagah ngusadani gerah pun Kesemaning Ayu Dewi Ananta Wikrama Tunggadewi. Kalamun mengkono kowe wis saguh ngusadani Kesemaning Ayu Dewi. Minta sapa? Dewi Ananta Wikrama Ananta Tunggadewi. Wikrama Tunggadewi. Yen ngono ayo derekno aku tak suwanake ngono ngersa dalem ingkang sinuwun. Monggo, monggo kula derekaken. Ayo tak dereke ana. Monggo, monggo. Ayo Kakang Nartama. Seker pisang-pisang sesajine karya patut
nenes bicarane patut lamun yodo yang anane jangan tinalotan reksa somo semer harga gandas luas sak solahe super harga ramane tole mati todang sarabra Iki sing nyaguhi bakal sadani putra putriku Anantawi. Injih, injih. Sapa jenenge? Samengku tetap bagus. Sliramu ki sapa jenenge? Lho, lah wong kowe iki sing ngeroyo kok ya ora ditakoni mau-mau. Menika ingkang abdi Danaswara ingkang nyuwanaken Sang Prabu. Injih. Danaswara sing Injih. irit bocah. Injih, injih. Tak damne. Injih. Bocah bagus. Nuwun kula sinuwun. Sapa jeneng? Inggih. Palega nami kula Erlangga sinuwun. Erlangga. Apa bener kowe sing sah nyaguhi bakal ngusadani putra putriku Anantawi Kramati? Inggih saderengipun matur. Kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kula njuk sinuwun. Ya tak tampa. Pramila Pangestu kowe digenti ditampani, ya. sangeting pamudi kula mugi dadosna jimat sinuwun. Ih waleh-waleh menapa sinuwun. Nalika semanten wonten salah setunggaling narapraja ingkang dumugi wonten ing dusun kula. Bilih ingkang siwun ngawontenaken Giripati Mboyo. Sok sinten ingkang saged ngusadani gerah putra putri dalem menawi kakung badhe pun dapaken menawi putri badhe pun duluraken sinara wedhi ngaten sinuwun. Ya. Pancen aku sing utusan Danaswara supaya pasang Giri Sayembara iki. Aku ora mawas. Mbuh kuwi kawula sudra, satriya. Aku ora mawas. Waton pinter lan bisa ngusadani grahe putra putriku Anantawi Kramatogadewi. Nek jalu bakal tak dhawuhake nanging yen wanita bakal tak sedulurake Sinaraweti karo putra putriku Anantawi Kramatogadewi. Ye, Erlangga. Wis aku tenang. Ih, mesak kamat-kamat menawi dipun parengaken kula badhe nderek nglebeti sayembara menika. Iki ora sembrono lho. Aja nganggo tembung sak kamat-kamat. Tenane kowe iki bisa apa ora? Saguh apa ora? Ih, sagah sinuwun. Saguh. Erlangga. Kados pundi Gusti Patih? Iki abot lho seranane.
Nek kowe sago ya muni sago. Nek ora ya rasah wani-wani. Jenengmu mau sapa? Kula Erlangga. Alah kang desa kok jenenge Erlangga. Sikilmu kowe mlethek-mlethek kok. Namung nyuwun pangapunten. Menika peparingipun tiyang sepuh kula. Lah nggih boten pantes to Ora mlethek, sing mlethek-mlethek sikilmu. Wah, oh nggih. Menika ora boten pantes to menawi-naminipun Erlangga. Ya karang sing jenenge jeneng kuwi rak paringane wong tuane to. Wong jeneng kok diwodol. Niki pantese niki bejo sing ngoten lho. Bejo sing. Erlangga. Wong desa jenenge Erlangga. Aja ngina lho. Ya mbok menawa sapa ngerti. Sapa ngerti mengko Erlangga kuwi bisa nambani putra-putriku Ananta Wikramatugadhe. Punten dalem sewu Kanjeng. Kula kok mboten maido menika mboten. Namung kathah para wiku, para pendhita ingkang sekti-sekti mboten saged. Aku mau wong desa karo Cumantaka. Wani tenan ora kowe? Nggih sampun dados anteping manah kula. Lah wong nek Menawi kula mboten saged ngusadani kesemaning Ayu Dewi Antar. Jonggo kula sagu katigas Gusti coba Patih. kaya ngono kuwi lho. Erlangga. Jonggone ditotohke. Iki tenan lho. Erlangga. Kados pundi Raden? Tak cekeli janjimu. Yen kowe ora bisa musadani Gusti Ayu, Gantung nang alun-alun. Piye? Sendika. Wani tenan. kosok baline upama lho iki. Inggih. Upama Erlangga kuwi bisa merantasi gawe, njur kepiye? Lah nggih. Nek Erlangga ora iso digantung, upama iso njur kowe dikapake. Kula nggih paringi ganjaran mawon. Ganjaran digantung padha ya. Nggih kula gelem nek gantung nikah ngoten lho. Wong kuwi aja sok ngina. Aja sok ngina. Sapa ngerti senajan iki bocah saka desa. Nanging kula menika mangu-mangu, Kang Mas. Udah-udanane menika namung kados mekaten apa iki. Lho nek nggon bagus iki bagus iki lho karo kowe. Nggih, ngandel ora ngger. Wong bagus niku biasane menika namung sok gembagus ngaten lho. Ya ora, kuwi nek kowe kaya anakmu kuwi ora bagus ning gebagus. Kuwi anakmu. Kuwi ngger ngrungokke. Kanjeng Rama kok malah kula sing. Ngono Erlangga. Kados pundi sinuwun? Ya, rening kowe kuwi wis nyaguhi sayembaraku. Saiki aku tak mundhut priksa apa kira-kira ana srana sing bakal tok gunakake kanggo ngusadani putra-putriku. Pramila sinuwun. Wonten sarananipun ingkang kedah kagem ngusadani gerahipun kesemaning Ayu Dewi Ananta Wikram. Ana sranane. Njur apa sranane? Wonten 3 sinuwun. Ingkang Apa wae? setunggal Suruh Ayu Suruh Ayu. ingkang mrambatipun wonten sak nginggilipun jaratan ingkang kedah ngupadi Sentana ingkang cinaket mangsa dalem sinuwun. Waduh. Dadi Suruh Ayu ning sing kudu ngupadi kuwi Sentana sing caket karo aku. Inggih Kang Mas. Sapa ya kira-kira Sentana sing caket karo aku? Ingkang mongko mboten wonten Sang Prabu. Nyun sewu. Menika menawi kula lho. Niku adosipun Kakang Patih menika lho. Oh iya. Menapa kedah kula Sang Prabu? Ora ana Sentana ing medhang kene sing caket karo aku. Kejaba mung kowe, Patih. Sampun to, Lho. Rening Suruh Ayu iki mau bakal kanggo srana musadani putra-putriku, ya saiki tindakno. Golekno Suruh Ayu sing Ingkang mrambat wonten sak sing ngipun mrambat. sarean sinuwun. Oh, sing mrambat ning Randu Alas kae. Nggih sing sak wonten sak inggiripun sarean sak idul kilen Menawi menika. namung Suruh Ayu wonten. Wingking patian wonten. Ana Wonten. wah Ning nun sewu sinuwun. Ayo tak teki yo. Nun sewu. Menika badhe kagem ngusadani kesemaning Ayu Dewi Ananta Wikramate. Menawi sak-saipun suruh mboten saged kedah ingkang merambat wonten sak
Inggilipun wit randu walas ingkang wonten saknggih sarian menika sin. Wis saiki tindakno. Rening Sentana sing caket karo aku ki mung kowe tindakno golekno suruh ayu. Ya? Nggih. Kudu entuk. Nggih. Tindake. Nggih. Lah kok caramu maringke kaya ngono kuwi kepiye? Lah yo pripun to? Kula kedah pripun? Suruh ayu kuwi bakal digunakake kanggo srana musadani grahe putra-putriku. Lah kok lek ngulungke tok uncalke kaya ngono, mengko nek nganti putraku ki ora bisa mari. Iki kowe jalanan. Waduh. Kedahipun lajeng kados pundi? Ayo kowe sing tak gantung. Waduh. Le maringke kuwi rak ya sing alus. Oh nggih, nggih. Kedah alus ngaten. Kudu alus. Oh nggih. Nuwun sewu Mbah Dukun. Menika suruh ayunipun. Inggih, matur nuwun Gusti Patih panjenengan sampun kersa madosaken suruh ayu kagem jampi kesumaning ayu Dewi Ananta Wikrama. Ayo aku ya matur nuwun kowe gawe kangelan aku. Erlangga, Kados pundi sinuwun? apa mung cukup suruh ayu kuwi tok? Ingkang angka kaping kalih menika wonten toya degan kambil ijo. Menika ingkang wit kambilipun menika 100 meter sinuwun. 100 meter dhuwure. Inggih, ingkang upadi kedah Sentana dalem ingkang cinaket masa dalem sinuwun. Ya kudu Sentana sing caket karo aku. Mila mekaten sinuwun. Golekno teh. Upama wite iki mung 2 meter ngono piye? Mangke mboten badhe mantun kesemana Ayu Dewi Ananta Wikrama. Iki srana lho. Nggih. Srana lho. Mbok menawi menika saged dipun gantos ngaten lho. Nek kowe kuwi ora gelem goleke kambil sing dhuwure 100 meter, tak pocot kalunggamu lemu dadi patih. Ah mbok kambil sing klubuh mawon. Nek Rama mboten pantun Ayo to. mawon ingkang Menika ingkang Jago apa ora? Oh nggih, nggih, nggih. Ora kena utusan sapa-sapa. Nggih, Coba nggih. kowe. Nggih. Kowe iki srana kok ya. Wis yo lagi golek srana ya. Menika toyanipun sampun kula parasi, sampun kula wadhahi wonten gelas. Menapa nika dipun grujukaken Erlangga? Piye-piye? Dipun grujukaken Erlangga. Ora digerjoke kowe wae po. Ah nggih. Wong kuwi banyu degan arep kanggo srana kok. Oh nggih, nggih. Ora macem-macem kowe. Monggo Mbah Dukun. Matur nuwun Gusti Patih. Ana neh ora? Wes. Mung suruh ayu karo degan kambil ijo iki. Nah, omong ana neh ora? Mumpung aku rung lingguh ngono lho. Ingkang pungkasan sinuwun. Anggen kula ngusadani kesumaning ayu Ananta Wikrama Tunggal Dewi menika kedah namung catur netra ngaten. Catur netra. Mila Tegese sing ana keputren iki mung kowe karo putraku Nini Ananta Wikrama Tunggal Dewi. Miturut paringipun Gusti ingkang karo jagat pelipun menika ingkang saged ngusadani kesumaning ayu Dewi
Nanta Wikramati. Menika modus lho Sang Prabu. Piye? Modus. Modus piye? Modus menika nggih badhe tumindak ingkang ngawon ngaten lho. Badhe tumindak ingkang ngawon. Tumindak sing ora-ora mergas ana mung Erlangga Inggih. karo putraku Nini Inggih. Tunggadewi. Inggih. Mengko dadi tanggung jawab Erlangga ngono. Oh, nggih, nggih. Ya nek pancen kuwi kanggo Srana ya ora apa-apa. Tak parengake. Baik, Yen ngono saiki padha sumikir. Nggih, Kabeh padha sumikir sing tak parengake ning kene mung Erlangga karo putraku Nini Ananta Wikrama Tunggadewi. Wis Inggih. tindakno muga-muga kanthi Srana iki putraku tinggal pulih kaya deung wingi. Ya sedika sira Hati-hati. Ora curiko. Oh jebul kang ana ragane kesumaning ayu Dewi Ananta Wikrama Tunggadewi pancen ora pancen ora salah sawijining jim setan kang lemu buane ayo jim setan prae metu saka anggane kan Dewi Ananta Wikrama kowe jeng Balasarwan ora minggat saka Kraton Medang Agung aja takon dosa mati kowe kesumaning ayu kula Wong Medang. Sesuk kapan tumpet kowe. kesumaning ayu kula aturi emut nyun pangapunten kesumaning ayu menawi kula kanggep lepat awit kula nyebang yastanipun kesumaning ayu Dewi Ananta Wikrama Tunggadewi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Nggih, kula menika kawula ing Kraton Medang Agung. Kula Erlangga kesumaning ayu. Nek ngono aku wis pulih kaya wingi. Sing iso ngusadani panjenengan nggih. Mila mekaten kesumaning ayu. Kula ingkang saged mupi gari patembo ingkang rama. Menawi ngaten, panjenengan ingkang saged nyelametaken kula, ingkang saged ngusadani kula. Monggo Kanjeng Rama dawuh. Paring sayembara, sok sinten no
ingkang saged ngusadani kula menawi kakung badhe dipun dhaupaken kalian kula menawi putri badhe dipun pundhut sedulur Sinarawati. Monggo panjenengan ingkang saged ngusadani kula tegesipun panjenengan ingkang mangke badhe rumiyin kesemani. Manah kula menika tesih ati jaran kula menika namung rumasika kula. Ing katon medang agung. Panjenengan menika pepunden kula kesemaningan. dawuhe Kanjeng Rama sing jenenge sayembara ki ora mawas derajat lan pangkat, ora mawas bondo lan rupa. Sing baku panjenengan wis ngusadani kula, wis pulih kaya wingi. Mula gandeng panjenengan ki sing iso ngusadani jejering priya, monggo ya gur bagus, gagah pideksa. Namung semanten no Kang. Kula matur melih nggih. Kula menika namung lari padusunan. Bebasan kotang semampir galengan. Nek ora utang ora iso memangan. Napa panjenengan mboten badhe lingsem kagungan garwa ingkang mekaten? Ora. Wiwit aku sepisan pinanggih panjenengan ing rasa kutukul, rasa kang endah, kang bungah sing ora bisa tak gambarake. Mongko sing jenenge jiwa, jiwa iku nukulake rasa kang werna-werna. Rasa susah, rasa seneng, rasa sengit, rasa tresna. Mongko jiwaku tukul marang Kang Mas Erlangga. Kula panjenengan kudu minangkani panyuwunku. Panjenengan kedah dadi pengayomku, panjenengan kedah dadi garwaku, priya sing bakal tresnani aku, ngayomi aku nganti tekan kukut jagat ing sak mengkone. Namung saestu panjenengan boten badhe betun ing pawingkingipun, dalan kula sampun matur menapa wontenipun Kang. Ora. Ing rasaku tukul tresna kang kasok marang Kang Mas Erlangga. Ayo panjenengan priya sing bisa nanggih tumiyungi atiku. Priya sing dadi gegantilaning atiku. Priya sing bakal ngayomi uripku. Mula tampanan pasuwitanku, tampanan rontang-rantinge atiku. Inggih, kula sagah. Namung sager panjenengan boten cidra ing janji sak pawingkingipun. Ora. Ing jagat gumelariki ya mingkang Mas Erlangga sing bakal ndak tresnani tekan kukut jagat ing sak mengkone. Mula nek Kang Mas Erlangga kersa minangkani aku, kersa dadi pengayomku, ning ora kepeksa lho ya. Kepeksa ora? Boten. Tenan. Saestu panjenengan menika setunggaling pepunden kula ingkang tulus ayu sulistimar. Boten an mergi namung saking kabaripun saestu sakmenika kula sampun pinanggihan. Kang Mas Erlangga. Wang-wang liwung wang leledang rasane kaya siniram banyu lamen sajroning ngati ketaman curigas mara aku kepengin ngrakit endahing madu katresnan karo panjenengan. Katya pas raga mami piyai kok bagusé dipek dhewe ora. Ampun ngaten malah lingsem kula. Kula ki nek nyawang panjenengan yen mesem kang jiwat kaya ngono kuwi rasane atiku gemreget mengarep kepengin jiwit wae lho. Tunggat dewi wong manis bisa teman gawe yo
mami sumiliring angin ing mangsa ketiga bisa gawe tentreming ati bisa bunga dadi bungaing ati kang kebak rasa sengsem. Kula pitados kula mboten kinten bab yen lelampahan kula ingkang tansah nandhang sengko wedal menika pinanggih kalian Kesumanayu Dewi Anantawi ingkang nresnani kula napa wontenipun lali linali saya sing tatandra warna kula kepengin lelumban ana samudraning katresnan kalian Kang Mas Erlangga ngantos ing benjangipun kula kalian panjenengan kukut jagat kula kedah nyawiji kalian panjenengan sami-sami mugung sani Gusti Kang jagat mugi-mugi tresna dika kalian kula sakit lana saklaminipun. Mugi-mugi kemawon wanita endah ing warna suara suling kumandas barane timun sikarane yuk bangun nagarane menapa panjenengan menika mboten klentu ing kraton Medang Agung menika ora kathah para priya ingkang bagus prajurit kang tangguh kenging menapa Kesumaning Ayu nistani dhateng kula Gusti wis tak kandhake to nek dumawahi katresnan kuwi ora mawas derajat lan pangkat ora mawas bondo lan rupa ning tukul saka ati kang suci mula atiku wis kebacut kasok tukul kagem panjenengan muga-muga wae benang sutra taline ngasmara iki ora bisa pedhot nganti kapan wae yen ngaten kula nampi kanugrahaning Gusti ingkang Akrot Jagat kula dipun tresnani purangipun pepunden kula duh nimas aduh ya
kula sing kasok kagem panjenengan tak gambarake kaya sak kukuit. Nun sewu. Kula menika anggen kula nanggapi tresna ndika dhateng kula menika saestu. Kok namung sak kuku ireng nalaripun dos pundi? Sing jenenge tresna sak kuku ireng iku lara-larae ngene tak kandhani. Kados pundi cobi? Nek kuku ki dikethok esuk sore tukul. Dikethok sore esuk tukul. Nganti ngono kuwi nganti tuwa. Tegese sak kuku ireng ki nalare ngono kuwi. Oh ngaten dados kuku menika enjang pun kethok sonten tukul. Sonten dipun kethok enjang tukul nganti dados mboten badhe telas nggih. Nganti tuwa tetep tresna. Tresnane tetep tukul. Oh ngaten kesumah. Tiwas kula melang-melang anggen kula nampi. Kula menika sampun Sima tirta saupama Dulet-dulet kapena uninde Kire jang-rajang telati bebek Dikit gedang mulyane bayani yen Degane kambil gading Bejane sing lagi nyanding Mas Erlangga. Ikut wiling Jaripun kula menika sing duweni rasa wasumelang. Gandeng jenengan menika pasuryane sikit, gagah piteksa. Ing sak mangkenipun menawi panjenengan menika pinanggih wanita sing langkung enem tinimbang kula, langkung ayu tinimbang kula, panjenengan boten badhe keperanan malih. Serajan jagat gumelar niku banjir wanita ingkang ayu endah sonten. Kula mboten badhe tresnani wanita kejabi nawang kesumaning ayu Dewi Anantawit katunggal. Tetep nresnani kula nganti kula besoke tuwek teklek ompong perut tetep tresna kula. Saestu. Nek ngaten saya mantep anggen kula kepengin masrahaken tresna kula, jiwa raga kula, pejah gesang kula wonten ngersa panjenengan Kang Mas Erlangga. Panjenengan pun kuatos. Kula badhe tansah caket kalian dika. Semanten ugi kula. Kegandeng ngan Nyesa-nyesa demepet-mepet pindha Mugi-mugi kemawon Gusti Kang akarya jagat minangkani kula kaliyan panjenengan ing sak mangkenipun kae badhe mangun brayat. sapa Rama, ya mas ya mas Wis mari tenan. inggih Rama, angsal berkah pangestu dalem kula sak menika sampun saged Wis eling. inggih saged Rama. Rama Karo nggih. ibu. Ibu Kae nggih. sapa kae? Menika Siwa Patih Harga Gutama. Kae Menika Kang Mas Puspawarna. tegese kowe wis mari tenan. Sampun mari estu menika. Nggih Ibu Rama. Ya. Seneng atine Ibu. Inggih Ibu. Kene. Lenggah kene, lenggah. Inggih. Erlangga, nuwun kula sinuwun. aku nedha trima banget karo kowe.
Tetelo kowe sing bisa musadani putraku Nini Ananta Wikramatunggal. Nyolong petek. Inggih. Mila kula menika kok mboten napa nggih pitados ngaten lho rumiyin. Jebule mung klentrang-klentreng ya jos tenan niku. Mula kuwi aja sok nyepeleki karo Mula aja sok ngina marang wong cilik. Kula niku ora namung anak kula niki lho. kok kula ta Rama sing Ngimbaken anak kula niku nek kon poso malah ndelik mangan kupat. Ta niki acara-acarane sing tuwa. lah rak malah ya ngono aku bakal rembug Erlangga. iki Erlangga reneng iki wis dadi ketetepanku. Aku iki ratu. Yen aku ngendika sepisan bakal rata sak jagat. Reneng aku sing nganakake sayembara. Aku bakal netepi marang janji. Kowe sing menang daup karo putra-putriku Nini Ananta Wikramatunggal. Patih iki 3 dina meneh aku bakal nganakake pisuwan anakku. Grembok Mau mati. Terima mati. iki mangke kula dawuh dhateng Narapraja ing Medang supados kecawis kagem mahargya dawuhipun Erlangga kalian putra-putri dalem. Erlangga Nuwun kula saiki tak sinuwun. parengake lerem dhisik ana ing kraton Medang. Sak temene aku gumun tenan karo kowe. Ing ngatasé kowe iki bocah saka desa. Ning tata kramamu genep. Senggukmu ngadep kaya kurang percaya. Nek kowe kuwi bocah saka desa. Sak tenane sapa to? Kowe iki bocah saka ngendi? Nggih, punten dalem sewu paman. Tentunipun paman badhe pangling kalian kula, tentunipun boten badhe panggilan. Saestunipun kula menawa Erlangga, putranipun Rama Prabu Dayana ing Tegal. Rama ki wis batin. Wiwit angger Erlangga kuwi sowan ana ing Medang. Rama ki wis batin. Mergo Rama yakin nek bocah desa ki ora kaya ngono kuwi. Trapsilane genep ya to. Matur suwene ngersaku ya kaya ngono. Iki bareng saiki aku wis ngerti yen iki angger pangeran Erlangga kuwi kepeneran banget, Ger. Yen arep ngerti iki putrane pamanmu Prabu Udayana ana ing Bali Grungkung. Oh, ngaten sih Rama. Iya. Tegesipun kula menawi daup kalian Kang Mas Erlangga menika sampun sak trep sih Rama. Iya. Anu, yen ngono saiki ayo. Saiki mesangrah dhisik ana ing Kraton Medang, mengko 3 dina meneh dirembuk. Ya, nganakake pisuwan anakku. Inggih, Monggo, inggih. monggo sedika. Ayo Nenek. Nistakaken dawuh Rama. Bubaran. Cekap semanten para pamriksa, atur pasugatan ketoprak Surya Budaya gabungan saking wonten lepat kula sak kadang sak kanca nyuwun ageng samudra pangandikan sugeng enjang sugeng berpisahan ngantos pinanggih malih wonten ing wedal candhaipun.